Duh sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah waliridhoir rasul walijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa likulli niyatin sholihah bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ning pas Ramadan teko kok gering. Arek poso ora kuat. Priye kena ora poso, Dul? Ya. Arek poso tekan Ramadan gering, kena ora poso. Paham mboten? Anjir apa meneh? Pas teko Ramadan kok dheweke lelungan. Iki yo kena ora poso. Ning kudu diteliti yo. Dadi poso apa gering sing ngenake ora poso kuwi didelok geringe ngono lho. Paham mboten? Nek pancen gering nemenar poso ora kuat ki kena ora. Nek meng lara panu kok ora poso edan kowe. Ngarit bali ngarit kok madang, kok madang lara apa panu ndasmu. Ora iso. Jadi lara sing ngenake ora poso niku nek pancen kanggo poso awake ora kuat mergo lara niku siji. Ping pindho sing kena ora poso iku nek lelungan. Niku lelungan ki ana syarate. Siji, lelungan iki ora tujuan maksiat. Loro, adohe lelungan ki paling cedhak 70 kilo. Jadi nek wong pakunden lunga nang pasar luar blonjo awan-awan mlebu warung madang edan kowe. Paham lah mboten? Saka pakunden tekan pasar luar ki pirang kilo yu ana 70. Ngono kok muka. Ki jenenge lek manani hadis ora patek genah kuwi. Wong aku kono ana kok. Ati anggen kula nang pasar Magelang kok mukah jajal. Madang tak takoni kok madang piye to? Musafir Mbah Kyai ndasmu. Dadi lek lunga niku mawon siji tujuane ora lunga maksiat. Ping pindho lek lunga niku paling cedhak 70 kilometer. Jadi nek wong luar ngger lunga nang Semarang kono, tujuane rek silaturahim, nang bulan poso karo poso ora kuat kena Mekah ora dosa. Ning nek wis rampung, faidatum min ayyamin ukhor, sok wulan Syawal, nek le gering wis apa? Mari le lelungan wis rampung, kudu nyarutan poso. Ana aku ngrungokke nang TV Kiai wedok. Kuwi pidato wong wedok hamil iki nek poso kena mokah le poso. Mengko nek wis lahir bayine cukup bayar fidyah, ora nyarutan pasane. Iki tak anggap nyai ora genah iki. Jadi nek ndek utang poso ki nek selagine isih waras tetep wajib nyarutan poso, ora mung bayar fidyah. Nek utang poso cukup dibayar fidyah ngono utang wae terus. Wong fidyahe wong ninggal poso ki murah ki yu. Sedina ki mung 1 kilo ki. Jajal, sampean sasi ramang poso mung ngetoke beras 30 kilo ndak ra kuat. Iki nek arek ngerti. Dadi mulai nek memahami hukum iku kudu sing paham tenan. Dadi kula sampean didhawuhi karo Allah menangi Ramadan poso. Ning nek pancen kowe iki nang Ramadan kok gering, ora kuat poso, kena ora poso. Kowe nang bulan Ramadan lelungan sing ora tujuan maksiat, kena ora poso. Ning nek wis rampung lelungan, wis mari lara, mengko nang wulan Syawal kedah dipun sarutangi. Nganggo apa? Paham napa mboten? Paham napa mboten?
Lah niki dadi kudu sing ati-ati. Wong-wong poso kuwi jebulane tak rasa-rasake niku ya lek ngreksa batale poso kuwi angel tenan kok, Kang. Wong ana wong poso pasane ora batal, ning ganjarane kuntal. Dadi ana tindakan sing batalke ganjarane poso. Ning ana perkara iku tindakan sing batalke poso. Ana sing batalke poso apa? Tak omongke sing gampang. Wong poso iku nek awan ora diparengake nglebokake apa-apa metu salah swijine dalan songo. Ora kena kanthi jarak. Ngerti dalan songo yu? Saben wong lanang wong wedok kuwi nang awake ana bolongan songo. Tak hitungke nek ora ngandel. Kuping kiwa tengen pira? Bolongan irung 4. Bolongan mata loro, dadine pira? 6. Bolongan cangkem setunggal. Sing loro nang ndi kuwi? Ya kuwi ya. Kuwi sing loro golekno dhewe. Kuwi bolongan songo iki nek awan Ramadan aja dileboni apa-apa kanthi jarak. Lah wong poso-poso awan-awan kok nggodhoki wulu. Ngurek-urek kuping nganggo wulu nang awan Ramadan ki batal pasane. Paham napa mboten? Kuwi jenenge nglebokke apa-apa. Awan wulan Ramadan le poso apa le wudur le sebanyu irung, mongko nganti seru nganti munggah tekan nggon janur irung batal pasane. Mula ana ulama sing ngendikake kanggone wong poso nalika wudu iki dimekruhake nek nesep banyu irung. Paham mboten? Dadi ora usah mung sebanyu irung kok dikuwatirke nek batalke poso. Aja nglebokke apa-apa metu salah jintan. Ah wong poso-poso kok nglebokke gethuk. Metu cangkem batal, Kang. Paham mboten? Niku batal. Nah terus nuwun sewu, iki sing ora patek do krasa ning batal pasane niku nang wulan poso. Awan-awan krasa ngising. Njur lek ngising kuwi nang nggon kalen degem nang banyu. Ana ya, Kang? Wong aku gak ngirane ka weruh kok nang kono kae. Nang nggon kalen. Bokonge iki dikum nang nggon banyu lek ngising. Iki mangke nek wis metu apa kotorane niku nutupe dubur niki mesti nyerot banyu. Kuwi batal pasane, Kang. Ning ora krasa. Lah niki batal posone nen. Poso kok le bebuang dekem nang banyu niki mangke nek wis metu nutupe dubur iki mesti nyerot banyu niku dadi batal pasane. Mula sesuk nek poso nek bebuang aja dekem nang banyu. Anguk metangkring. Ya. Paham mboten? Wah, iki jan teko tak omongke arek saru ya luwah wonge ya ora mudeng kok. Nggih mboten? Kira-kira sampean ya jengkel pura iki? Wes, iki ora oleh ngono kuwi ya. Terus apa meneh? Nang wulan Ramadan ora kena wong lanang nglebokke apa-apane nang nggon wong wedok. Ya. Ane nekat batal. Kejaba nyarutan bayar jendan lho, Kang. Wong biyen zaman Kanjeng Nabi sugeng, iku lak ana sahabat matur Kanjeng Nabi napa kula niku nganten anyar. Nek petal kalih bojo mboten patosna kuat. Upaminipun kula poso awan-awan kumpul bojo kula pripun Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi diparingi wahyune Allah. Terus diturunke. Unine wahyu, uhillalakum lailatas syamir rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Dikalalke kanggone kowe kabeh wong lanang-lanang padha ngumpuli bojomu nang bengine wulan Ramadan. Dadi nek awan haram, ning nek dalu mula sok poso tuwuk-tuwuk nek bengi. Ngono ya. Nek awan haram. Nek bengi mboten napa-napa. Ana Ustaz, iki sing ngendika Allah nang Al-Qur'an. Wis cetha? Wis cetha? Ora takon.
Nek takon tak jawab. Upama ana wong jimak bojone bengi. Ning dilalae urung nganti rampung, krungu tungara imsak. Imsak. Iki pasane batal apa ora? Lah ngono ta? Iki kan pertanyaane, jawabane upama jimak bojone urung rampung krungu tengara imsak, agar lek dicopot ora batal. Paham ora? Nek wis krungu tengara imsak kok malah jerok-jeroke batal. Ayo. Iki ben sing nom-nomen krasa kok ya. Paham ta mboten? Batal pasane tur kudu menyarutan, lebar nyarutan kudu bayar dendan, nglakoni poso 2 sasi dur ora kena leren. Terus. Kuwi nek awan-awan lho Kang ya. Bengi-bengi wae nek ngono kuwi ya tetep kena dendan kok. Mal wonten tiyang ngawon kajeng usul dhateng Kanjeng Nabi. Nek bengi oleh sebab apa? Huna libasul lakum, wong wedok kuwi pinangka kemule wong lanang, wa antum libasul lahun, wong lanang kuwi pinangka kemule wong wedok. Aku tak takon yu, kemul ki pantese nek dienggo awan apa bengi? Awan apa bengi? Bengi to. Nek awan kok kemulan ki wong gering. Ora. Niki ngendikanipun Allah nang Al-Qur'an kok. Wis to? Mpun cetha? Niki batale poso dijaga. Lah saiki ora usul. Upama madang ning lali pripun upama ya. Awan-awan bali saka sawah. Ora kelingan nek poso. Gletake pacul mlebu omah buka lemari njikuk piring tanduk. Karo jangan wayu. Madang ngetemel. Wah. Juan teko sak katoge. Mandang garek sak emplokan sing wedok weruh, alah bapakmu mangsa Allah ngopo wong anake wedok poso kok sampean malah madang lali mbokmu. Iki nek lali dikumoni sing jaturake ora mang dipangan ya ditoke terus kumoni kuwi ora batal wong lali asing pun kadung lebu rezeki ya paham ora? Jadi nek lali ora batal, mula tak dong-dongake sok poso do lali. Ya. Niki aturan hukum kados ngaten menika. Paham mboten? Paham mboten? Nah niki mula monggo awake dhewe bareng-bareng. Iki nang bulan Ramadan kudu njaga perkara sing batalke napa? Poso. Terus ana meneh perkara sing batalke ganjarane poso. Pasane ora batal ning ganjarane kuntal. Apa? Nomor 1 glendeng. Glendeng kuwi pasane ora batal yu. Ning ganjarane ora kasil. Dadi wong poso kok glendeng kuwi mengko oleh ngelak karo lesu tok. Ora ana ganjarane. Apa meneh? Padu. Poso-poso kok padu karo sing lanang. Biasanya lek padune sejak bodoh ya Kang. Oh, sing wedok ngoyak-ngoyak kon lek nuwunge panganan sing lanang durung duwe dhuwit. Ya kok sik sabar bapakmu. Sabar apa? Wong lanang kok ledale ya. Wah sing lanang dereke ledale lan suara mangap meneh. Wah, wong poso-poso kok padu. Iki lanang wedoke iki ganjarane ilang kabeh. Ya. Mula Imam Ghazali ngendikake nang kitab Bidayah, nek kula sampean poso lamun melek kok ora iso ninggal glendeng, ora iso ninggal goroh, mula nek poso lek awan kon turu sedina muput. Lebar subuhan mapan turu. Ngoletangi luhur. Luhur salat luhur, lebar luhur turu meneh. Ditangi asar. Engko asar salat asar bar asar turu meneh. Ditangi maghrib. Ben ora glendeng. Nek sampean kok kuat lek nglakoni ngono kuwi pancen potongan lutung. Ya. Menungso poso mendeko iki lutung iki. Dudu wong. Nggih napa mboten? Nah niki lah antawisipun ingkang kedah kita jaga perkara sing batalke ganjarane poso, perkara sing batalke poso niki kedah dipun doi. Paham? Paham? Tak tambahi sithik maneh.
supaya kula sampean wong tuwa diparingi ganjaran sing agung saka ngersane Allah le poso. Niku tak critake awak kula niku mbiyen gek cilik umur 6 tahun kurang luwih arek poso Ramadan ngeten niki kurang 3 dina ditimbali kali bapak kula. Hon dalem mene tak omongi nggih. Sesuk 3 dina kas poso Ramadan, kowe poso ya. Kadang kula jah cilik. Dereng kiat, Pak, mboten ajeng poso. Ora kuat piye nggih dereng kuat. Nek kowe kuwi sesuk Ramadan ora gelem poso, sok bodho arek ora tak tukoki klambi anyar. Wah, cah cilik dancamu ya jan diterhan. Nek kowe gelem poso, kowe mengko saben buka saben sahur lawohe tak tambahi ndok. Sahur ndok siji, buka ndok siji. Rampung poso tak tukoki klambi anyar sak pengadeg. Wah, kula niki cah cilik dimingi-mingi ngoten lak mikir. Arek poso wong pancen urung kuat. Ora poso iman-iman endoke. Ayo to, Kang. Akhire kula akal-akal cah cilik iki usul kali bapak kula. Pak, napa? Nek poso beduk angsal, Pak. Aku lak ngono. Ngertos poso beduk, Yang? Poso beduk nek jam 12 ke beduk buka ngono to. Ah, bapak kula tak tembungi nek poso beduk angsal, Pak. Oleh, angsal oleh. Nek angsal poso beduk kula nggih tak poso beduk. Oh ya, niki bapak kula. Malam Ramadan pertama jam 3 gugah tangi sahur. Kae ndoke tak cepake. Tangi madang temel rampung madang turu. Tangi jam 8. Jam 8 awan esuk. Ora salah subuh cah cilik kok. Ga wong tuwa wae nek Ramadan kau kasih ora subuhan kasih kok ya, Kang. Ya ora. Cah cilik ora subuhan tangi jam 8. Madang wis tangi turu raup cukup pancing, lunga mancing. Tengah 12 Bali. Lek mancing men orang nglangut lek nunggu tekan jam 12 wong janjiane poso beduk. Kan ngomah tekan 12 gerake pancing terus dipapak kali biyung kula. Wis kene sedang jagong tak tatake sing arek ge buka niku biyung kula. Ditoto. Mandang wis rampung wis ora lungguh kene dinteni nek beduke stapo buka nggih. Mandang kula jagong, bapak kula nyedaki. Jejeri karo ngrangkul, wah matur nuwun ya Nang. Wis arek kuat lek poso beduk nggih, aku lak bunga banget. Mandang beduk ditabuh deng, kula nyekel gelas sing ana wedange tak ombe. Wong janjiane poso beduk. Mandang kula nyekel gelas arek tak ombe wedange kok pundak kula ditabuk lah. Ora beduk sing saiki. Nek beduk saiki iki posomu batal meni ngono kuwi. Aku lak rumangsa dapusi. Akhire ngadeg mlebu kamar tak tutup jan celeng kok bapak. La ilaha illallah. Turu. Ora iso merem wong poso ajaran lesu. Masyaallah. Mandang wis arek asar metu meneh. Jejeri kok puan iki. Bapak nyedaki meneh. Beduk asar ditabok kula nyekel gelas meneh dimek meneh. Mengko beduk sing sepisan gas. Ah, Masya Allah. Jadi bapak kula saking pintere tak tembungi poso beduke oleh ning ora kandhake muni beduk maghrib. Jadi oleh poso beduk ning beduk. Masya Allah. Wong tuwa pintere pol. Ah, bareng kula pun bar supit, kula dipondokke. Nang pondok ngaji kitab. Nanggon kitab ki weruh pengendikan endi-endi wong tuwa duwe anak atau putu urung akil balik. Nang wulan Ramadan kok dilatih poso nganti kuat poso. Iki ganjarane le poso bocah iki mau karo Allah kabeh diparingake wong tuane. Aku ngene pantes. Bapak wani korban ndok swidak. Wani korban klambi anyar. Jebulane le poso aku ganjarane dipek bapak kabeh. Jantrul dulu tenan ya. Terus kula ngene lak dendam to yu. Hati-hati. Engko anggere aku ndek anak tak wales aku ya ngono. Tenan madang kula gadoi anak mulai umur 4 tahun 5 tahun anak kula niku tak ajari poso. Sesuk Ramadan poso, ora gelem poso antemi aku ya. Alhamdulillah, Kang. Niku kula nek ora ngajari anak kula ora dibalen, Kang. Awake kula dipek bapak kabeh. Lho niki keagungane ganjarane wong tuwa sing duwe anak urung akil balik kok dilatih poso kuat poso. Ganjarane poso bocah iki diparingke wong tuane kabeh. Alhamdulillah. Mula bareng-bareng ya Pak ya Bu. Sesuk Ramadan kula sampean wong tua-tua ya do poso.
anak putune sing cilik-cilik ya diajari poso ya ora ketung pirekane lah supaya kuat poso. Niki kula niku oh jebulane bapak ya pinter ya. Bapak kula pinter wong kiai kok Kang ya. Dan sing kiai niku bapak kula nek kula niki mboten kiai ming anakan kiai ngono lho. Ya, kula iki ngomong nirokaken niku bapak kula. Iki nggon bab poso. Lah terus kautamanane wong poso. Kalau wau lak dingendikake anak kula Lord Fialto ya. Hadise muni piye Kang Mukae? Wong aku saka kadohan wae wis hafal kok. Al jannatu mustaqotun ila arbaati nafarin. Swarga kuwi bronto karo wong leres napa mau? Lah ya ngono to. Swarga ki bronto karo wong bronto ngerti kowe yo. Apa bronto? Bronto kuwi seneng sing ora kena dipekak. Aku njur kelingan singirane Mbah Kyai Salaman. Kayak tahun 77 ki gawe singiran judule Loro Bronto. Niku kula jagali kan tahun 77 lho Kang. Rasane wong kang tumibro bronto atine bubrah angel ditata. Kabeh wong wadon dianggep ala kejaba siji bakule telo. Jumlahe wong bronto karo bakul telo. Dadi bronto wis seneng sing ora kena dipekak. Lah swarga wis seneng ora kena dipekak karo wong papat. Lha nika siji apa? Talil wong sing cok maca. Loro hafizul wong sing ngreksa cocot. Apa? Cangkeme nek glendeng ki jenengane cocot. Nek ge maca Quran ki jenenge lesan. Ngono lho yu. Wah, jan Mbah Sol kene jan ngenyek ne ya. Nomor loro maca Quran jur ngreksa lesan. Nomor telu sapa sing berangkat? Mut'imul jian. Wong sing aweh pangan maring wong sing lesu. Mula nek poso kae sampean sadurunge buka, sadurunge wektu magrib diaturake kon sedekah karo tanggane ora ketung ming ciriping sak cuwil utawa tape sak tengkel. Nya iki nek arek ge buka niku nek ditampa kok ge buka karo sing poso. Sampean darep-arep swarga. Kene yu. Swargane ngono kuwi kok malah mantuk-mantuk. Ya. Nek anggere gelem sedekah karo wong sing poso mut'imul jian jenengane. Lah sing nomor 4 sing darep-arep swarga wasa imi Ramadan wong sing padha poso wulan Ramadan. Lah niku lak ngono ya. Nggih napa nggih? Mulane monggo kula sampean ben diarep-arep karo swarga siji kon ngokeh-okehke maca. Kula nek tayeng. Mau sampean potongane ora tayeng. Ayo. Iya ora? Kira-kira ana ora sing ora iso maca Quran? Ora usah ngacung. Wong aku ngerti kok, ya. Dadi nek kula sampean arep maca Quran kok ora kuwasa, sok poso kuwi teko dokeh-okehke le maca surat Ikhlas. Ngerti surat Ikhlas? Qul huwallahu ahad, Allahus somad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Kuwi Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge maca surat Ikhlas sepisan diparingi ganjaran padha karo maca Quran 10 juz. Nek lek maca surat Ikhlas ping pindho diparingi ganjaran padha karo maca Al-Qur'an 20 juz. Nek lek maca surat Ikhlas ping 3 padha karo maca Quran 30 juz katam. Mula sing ora kuwasa maca Quran sesuk dokeh-okehke lek do maca surat. Nek wong Islam kok surat Ikhlas wae kok ora apal, kuwi pancen wis mangsane wacake surat Ikhlas. Ya ora yu. Wah, fadilah surat Ikhlas ki agung banget. Kula manggihaken hadis-hadis ingkang werni-werni antawisipun. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge maca surat Ikhlas sak majelis kok ping 11, mongko wong iki nek mati diharamke mlebu neraka. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Mula kula niku nek tahlil maca kulhu ping 11, Kang. Ora ping 3 ngirit nek ping 3 kuwi. Ya.
Dadi nek tahlilan ki maca kulo ki ping 11 ben dikaramke mlebu. Paham napa mboten? Kiai kok ora ngerti swarga ya. Ayo nek kecapean wektune iki mepet ayo monggo maca coklat ikhlase ping 3 wis padha karo katam Quran. Nek wektune longgar ki mbok ping 11 menjamaah iki kabeh sok nang akhirat diharamke mlebu neraka krana maca surat ikhlas ping niki sing ora bisa maca Quran lho kuwi dianjurke kon maca surat. Nek sing bisa maca Quran ya aja ping maca surat ikhlas tok. Ya Qur'ane diwaca ngono lho, Tun. Ya, paham mboten? Dadi Kanjeng Nabi iki nulungi lek maca surat ikhlas maring wong-wong sing ora kuwasa maca Quran. Anjur kon maca surat ikhlas. Ning semono, Pak. Kula mapen manggihaken hadis Kanjeng Nabi malih. Sapa wong iki maca surat ikhlas ping 100.000 ambalan. Kuwi arek diwaca sesasi katam luweh, arep diwaca setengah tahun gek katam luweh, arep diwaca sak umur gek rampung oleh. Ning pokoke genep pira? 100.000. Niki tiyang ngendikane Nabi, nek gelem maca surat ikhlas ping 100.000 niki mati sak mangsa-mangsa dikaramke mlebu neraka lan diwajibake mlebu swarga. Kuwi jenengane nek maca surat ikhlas ping 100.000 kuwi duwe fidak kubra. Fidak ya ana werna loro. Ana fidak sughra, ana fidak. Nek fidak sughra kuwi maca la ilaha illallah ping 70.000. Niku namine fidak sughra. Nek fidak kubra niki maca surat ikhlas ping 100.000. Niki monggo kula yo ge ajar Kang. Sampai tajak bareng-bareng kula purun. Kula niki ajar awak kula tak kandhani dhewe, awak kowe kuwi krana keset maca Quran, kula ngaten awak kula niku. Kowe saben dina kudu maca surat ikhlas genep ping 1000. Niki awak kula tak kandhani dhewe. Nek kowe iki pendak dina ora iso maca surat ping 1000, kowe nek mudhar kowe arek sang ngopo. Niki awak kula lho, Kang. Nek sampean ora wani aku ngandani meni mudhar. Ya. Paham mboten? Niku alon-alon kene bismillah tak telatenane. Kula ming pangarep-arep kula namung muga-muga sok nek mati sak mangsa-mangsa kuwi dislametake saka siksa. Allahumma donga dinenga ya Pak ya Bu. Kabeh paring ana bagas waras. Menangi wulan Ramadan. Bisa nindakake ibadah ingkang sampurna. Bisa diparingana ngokeh-okehke maca ayat Quran. Sing ora kuwasa maca Quran dikokehke maca surat ikhlas. Dikanteni karo maca selawat. Insyaallah anggere nang bulan Ramadan iki le maca selawat, maca surat ikhlas akeh, engko tekan mangsane bodho rejeki teko. Ora ngantel jajalo wis sesuk. Temenan lho Kang. Nek bodho ya lah ora semang nyambut gawe. Teko rejeki teko. Wong sampean kuwi metenge lesu ora semang liwet. Teko medaya. Nek bodho lho Kang ya. Anggere ngolah-ngaleh ngono insyaallah sedina madang ping 17. Niki mergo barokahe wulan dadi nang wulan Ramadan ki awake dhewe monggo bareng-bareng adang-adang ridane Gusti Allah nindakake ibadah poso. Lan nek awan poso diaturake nek bengi kon padha nglakoni salat tarawih ya Bu. Sebab nek kula gawe istilah wong poso kuwi le poso pinangka segane cara wong Madang. Tarawih pinangka lawuhe. Dadi nek wong poso tok ora tarawih kuwi padha karo wong Madang ming sego tok. Senajan kolu seret. Ora ngandel jajalo. Nggih nggih. Ning ana meneh wong le tarawih sregep ora tau poso. Kuwi jengkelke. Cara wong Madang memangane jangan wae. Ya, jadi dijawabke nek Ramadan iki nek awan poso bengi kon padha traweh. Dene traweh monggo Bu, arek 20 rakaat monggo. Ana dasari, ora semang poyok-poyokan. Padha-padha traweh. Ming 8 karo 20 kok poyok-poyokan.
sing 8 moyoki sing 20 traweh kok 20 rakaat bid'ah dalalah neraka ngono. Lah sing traweh 20 dipoyoki ngene ya lara atine. Agek sing 20 wae neraka apa meneh sing 8. Nggih lho mboten. Iki kok akhir poyo-poyokan sing 8 karo sing 20, iki engko sing mlebu swarga malah sing ora tau traweh. Paham mboten? Dadi ora usah poyo-poyokan. Arek 8 monggo, arek 20 monggo, kabeh ana dasare. Ghafratullah